Dipun aturi ingkang radi gumyak nggih Pak. Cocok. Monggo Mas. Monggo Mas. Mas makanya bisa joget bareng. Oh iya, iya. Aku roh iki dadi iki ora geni kok ora apa-apa lho. Oh, kuwi iki ora, kuwi jenengane mainan kok. Mas manten lho, mukanya berseri-seri. Iki metandake iki padha senenge bahagia. Heeh. Niki Mas Ferry kalian Mbak sinten mau? Vina. Mbak Vina. Niki sampun dipun ijab kabulaken nggih. Kala waweso, oke. Iya sah iki. Berarti sampun sah. Bebas nih. Bebas. Los luwe. Ku arep cara bawane wong macul karep pojok lor, pojok kidul, langsung jujug tengah entuk pisan. Iki ning kan nek praupan Mas Ferry ngene iki, iki ketoke anake arep akeh. Heeh, ganas. Kae len jagong. Len jagong iki lho mekongkong mbok yo sing rada. Yo karang nganu kok nduk sijane wong bebojoan ki wis diarah ki nganu keturunan. Generasi penerus iki ana kanggo bapake karo ibuke ngono lho. Monggo anakmu yo pirang-pirang kok. Rencana 6 apa pira? Kok 6. Mas Ferry rencana pengen kagungan putra pinten? 2. 2 saja. Sing nang omah loro, sing nang kono loro. Oh tak kira ngono. Nek Mbak Vina kali. Berarti papat. Loro papat. Nah. Papat nek bapake karo ibuke padha loro-loro kan wis pira? 8 karo 4. 12. Wah nek bal-balan nek lanang kabeh turah siji. Turah siji ki supporter. Supporter. Ye, monggo Mas Ferry. Kali menikmati lagu, kali menikmati Kang Garwa. Nyawang maksudnya iki karo sawang ngono lho. Iki mesam-mesane wong ki anggere sawang akeh iki ketok gayane nang jero ngono ya engko ora mesti kok langsung gaspol. Lah kae wong le jagong wis metekok ngono iki wis. Nalikane hatiku lama-lama
entek. Saya gegeten ya. Saya menjengkelkan. Saya Saya menjengkelkan jare. Nalikane